Sopo sing melu bakal ciloko. Kancaku, ayo podo eling, rukun desa dadi tentrem. Ning sore kuwi, balai desa rame banget. Pak Lurah ngajak kabeh warga kumpul. Saka perangkat desa nganti ibu-ibu PKK. Suasana serius amarga ono kabar yen narkoba wis wiwit mlebu nganti jerine desa. Niki sambut dugi sedaya, kulawit nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para warga kabeh, sakniki kula ngajak rembungan. Niki narkoba sampun mlebu ing desane Adiwi. Iki dudukan taman cilik nanging masalah kanggo juga. Pak Lurah bener, menurut data akeh bencana bisa ketangkep amarga narkoba. Bisa tugas dengan aturan lan bersama karena pihak berwenang. Leres, anak sekolah sakniki gua apa boleh keseret. Apa meneh yen ora ana pengawasan saka wong tuwa. Kabeh wong dadi padha sumelang. Wong tua mikirke masa depan anak, sedangkan para pamong desa kepingin goleki solusi sing nyoto. Bener, wong tua kudu luwih waspada yen anak wiwit aneh prilakune aja meneng ae. Solusine kudu ana kegiatan positif kanggo bocah nom, kayak kursus, olahraga, utawa seni. Iya bener banget Bu, bocah saiki senengane kumpul-kumpul nek ora ana kegiatan sing digawe. Lah, aku usul, mending bocah-bocah ing desa iki melu kegiatan sing bermanfaat. Sekolah lan siapnya kumpul, nanging kudu ana dukungan antar lingkungan. Saka sisi kesehatan, narkoba iso ngrusak organ penting, kaya ati, jantung, lan otak. Bocah anom jaman saiki, sing wis kecanduan iso mati alon-alon. Iki kudu dicegah. Saka sisi agama narkoba iku haram. Wong sing kecanduan bakal ninggal salat, gitu salat ngarani wong tuwa. Dadi kabeh kudu eling iman lan takwa. Kuncine uwal saka narkoba. Anak putu reno pituturku. Urip iki kudu hati-hati. Yen seret hawa nafsu bakal celaka. Narkoba kuwi kaya geni cilik. Nek ora dipateni bakal kobong omah sak isine. Ing panggonan liyane, suasana beda banget. Ono bocah-bocah enom sing wis kepincut narkoba. Rasane sedih amarga keceriaan wong enom saiki diganti kecanduan lan rasa was-was. Kanca-kancaku kabeh, aku nyoba narkoba. Awale mau penasaran, saiki malah dadi kecanduan. Rasane yen ora itu barang kuwi, awakku kudu gemeter. Di, kok kowe tega karo wong tua? Sekolahmu piye? Kok padha awalnya mengguyon saiki dadi kebiasaan. Kowe loro kudu sadar, yen nerusake masa depanmu ilang. Andi, Joko, kowe ki sik enom. Mending melu aku karo bocah-bocah liyane gawe kegiatan sing luwih migunani. Bener, kowe iki lara, narkoba iso ngrusak ati lan jantung. Yen diteruske, awakmu iso mati nganti sadurunge tuwa. Wah, saka narkoba kudu nganggo niat lan tobat. Gusti Allah bakal nulungi yen kowe bener-bener tobat. Ayo, kita kabeh kancamu, ora ana sing ninggal kowe. Ketegangan mulai cair nalika Cak karyawan Cak Domo punggawa guyonan. Penonton guyu nanging isih kelingan pesen serius sing digawa cerita iki. Halo kanca-kanca. Loh, kok lagi teko to le berkondiae le. Ngapunten Mbah, kula dek wau ngancani
karya niki lho kepesing teng Masjid Al Huda Rejoso. Ngapunten nggih, Mbah. Niki bahas napa to, Mbah? Aduh, Mbah yo lali le. Tak kok Pak Lurah niki lho. Iki bahas narkoba sing klebu ning desane Adwi. Dul, piye? Nek narkoba iso ngilmu aku dijel. Lho, nyapa? Wetengmu wis gedine koyo ngene, jek pengen dijal narkoba. Narkoba ra nggih lemu, nanging nggih uripmu ambyar. Malah kena man bakso manding ya itu. Ya jelas, bakso manding kan gere wareg. Narkoba ngiring Cirata. Pilih sing ndi rek? Bakso manding. Guyonan iku mung sakjane kanggo ngelingake narkoba orang gawe seneng, mung gawe urip sengsara. Nanging piye carane aku iso rasane wangel pol. Ono rehabilitasi lan ono kanca-kanca sing siap nulungi. Yen anti gelem aku go gelem uwal. Wes, mending ayo tobat bareng-bareng wae. Saiki wedhe janji, ora ono narkoba mlebu desa iki. Bener, wong tua kudu tansah ngawasi anak. Ayo padha nerusake kegiatan positif kanggo para remaja. Generasi sehat kudu bebas saka narkoba. Generasi beriman kudu adoh saka barang haram. Anak putuku, elingo tembungku. Rukun agawe sentosa, cara agawe bubrek. Yen cah enom sing kagak narkoba. Bab saiki bakal ringkih. Yen kita padha kompak nglawan, masa depan bakal padang. Lah, makane kuwi, saiki ayo padha janji bareng-bareng ora ana sing kepincut narkoba maneh. Sekolah wis siap ngawasi, nanging kabeh kudu melu tanggung jawab. Aku janji, aku bakal tobat. Aku go janji. Apik iki sing dikarepake. Generasi sehat bebas narkoba. Ayo sebelum narkoba, jadi profesi jadi kan ngopeni pitik pin kecanduan, ngopeni pitik timbang kecanduan narkoba. Nah, bener kuwi. Mending kecanduan mangan sate pitik, tewas kecanduan narkoba. Nasib iki. Oke. Telepon enten ditakene monggotan. Rembugan iki kula kinten sampun, kula tutup nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.